sukorenan ingkang samya miyarsa. Sampai jumpa.
Sopo Gunawan? Sak derengipun ngabiyantara wonten ngarsanipun Koko Prabu Rahwana. Keparenga kula badhe nyuwun pamanggih kaliyan jenengandika kakang. Moro kakean Darno. Apa kang dadi reweting atimu? Kula kemutan. Bab apa? Lampahan kang kawuri kakang. Moro kakean Darno yai. Duh nalikanipun Koko Prabu Rahwana Supata bilih badhe jumenengaken atmajanipun dados ibuning sak negara. Menika napa mboten ateges Koko Prabu Rahwana badhe nggawa putra paduka piyambak? Kados pundi kala ing tiyang kathah menawi lelampahan kala wau badhe kelampahan? Pramila kula mbudidaya wuruning kala wau kanthi srana bayi kala wau kula cidra. Lajeng kula kenteraken sajroning baita ing sak tepining lepen gangga. Malah kepara kula mireng pawartos bilih dados putra nata ing negari Mandili kakang. Panju apa kang reridu jroning atimu yai? Kula ajrih menawi lampahan kala wau kadenangan dening Koko Prabu Rahwana lan ing tembenipun sangsaya ndadra lan ageng panandhanging kaluwarga ing negari Ngalengka kakang. Bangsatnya! Thank you.
menikah ingkang tumindak lancang. Uang cecapang ingkang dipun kandhut karwa kula, Yayi Dewi Antar. Kulon! Ini kan rame dolawan ring kematuk. Dan ini kekatan itu lalu. Saya ingkong selan korang lalu. Yeah!
kembayong sang sang ayo diseksi nih, wae sarang.